Karo ngenteni sambele lomboke medhuk Pak nggih. Ngwedhiki sik iwake wedhik. Bismillah. Aman Pak, mboten usah. Engko nak keciprat ta. Mboten aman. Mboten nyiprat niki. Mbon didoani. Mbon didoani aman. Wamane pol lho. Sing cilik-cilik agen mak gobyos. Oh ngoten. Iya. Oke, request Pak Judi sing kecil-kecil. Mulai gawe ladon sampai iki Pak ya petuk terus ya. Ning kono lho ning enggak yang tempate ning mato. Tapi ning ning Sorandu. Sorandu. Wah, iyup ngoten adem. Adem. Walah, iyup adem bolo iki diinfo bolo. Ning enggak yang ning Tegale Pak Judi ana panggok iyup adem Sorandu. Wah, iki pokoke kapan-kapan kudu langsung gas rono niki nggih Pak nggih. Iya. Oke. Semakin dalu semakin adem tapi Pak nggih. Bolo karo ngenteni iki medhuk. Asek-asek nang ngene genine. Gendang medhuk. Kirok wisan. Lah bolo sampai kirok iki bolo. Ampun kirok Pak nggih. Kirok. Tapi wis bertahan sedelok kas Pak nggih. Sekedap malih. Sekedap malih mateng langsung ayo dipan ayo mantuk. Insyaallah mboten kemagripan iki pun mateng. Sebentar lagi iki bolo wis mateng. Wis paling sekitar 2 menitan iki tunggu sik 2 menit. Diulek Terus digubelno iki Pak nggih. Lah iki bolo